Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lan ngendika sapa Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi ngendika, innamas shaumu junnatun. Innamas shaumu aibate utahe poso. Junnatun kaya tameng. Tameng alat kanggo nyegah toko serangan-serangan mungsuh. Karena tameng. Faida kana nalikane ono ahadukum sapa salah siji ning sira kabeh. So iman iku wong kang poso. Falayar fus walayar suk. Walayar
Akulu kula lailatin fatazi itu mungkin nambah siro alama ing atase barang tak kulu kang mangan sopo siro kula lailatin ing dalam sekabeng dalu li anjli siamika karena ararai poso siro ojo nganti gara-gara poso lo malah wis nyiapno nek buka waktu dalu telung piring patang piring lah rata-rata lak ngono cah wong poso iku biasa nek mangane iwak-iwak cuwi melebat kawari iwak tongkol iwak gembung aja cah yo nek buka aja mangan panganan sing larang-larang muda apa aja mangan panganan sing enak-enak muda apa muda dadi wong sing riyo. Tadi ini buka panane teko dipangan apa ndok sego bungkusan ae gak cukup sak bungkus rong bungkus tapi konangan aku maneh ya lah iso-iso mau tak buka lah kok sek sak kotak gede bungkusan-bungkusan sing gak dipangan ditoto yo pondok itu aku roh mataku dhewe mong lah kok sek luwe sak pirang-pirang bungkus nanti geletak nono ngene pinggire ketek ngono. Untung aku metu pengen ngaji tak buka. Lah kok sakmonake. Wis kuwarken kabeh ta aja. Saure, esuk mau aku nemu sego bungkusan sak pirang-pirang ditutupi rapet kaya iya-iya. Untung tak go mlebu kok dikae apa mau. Jare saya yo nemen-nemen. Lah terus kaya apa carane? Nalikane luweh saure, kene duwe alat ya. Wadah, kamut pirang-pirang ton sing barang gak iso mambu hubungan ben no pawon kuyu no pawon kuyu lho gak tasiki iwak tongkol pirang-pirang ton gak rusak pirang-pirang wulan weh dikelumpukno pengurus pondok itu aja kaya mau konangan aku diwadahi digeletakno ya mari ya untung duwe kethek dimakani kethek nok kidul kono. Ojo cah emane-mane wong rata-rata saiki gak podo mek aku biyen. Aku jaman mondok mangane kurang-kurang saiki sampean kuarken-kuarken. Ayo kare gak ngaku. Wis ditani temenan. Walayah taksir. Fatazitu alama takul mongko nambahi sapa sira. Alama ing atase barang takul kang mangan sapa sira. Kula lailatin saben-saben dalu li anjli siamika krono ararai poso siro mundak pengurus nyediakno mangan gak karu-karuan gara-gara saman poso tapi ku nek poso mangan aja akeh-akeh mundak ngisinya akeh mangan akeh bukan tambah vitamine tapi tambah penyakite dadi kencing manis sak piturute Fala farko idastau faita ma tak tadu au tak kulu daf antaini bi daf anten wahita. Fala farko mengkorano perbedaan. Korano perbedaan idastau faita ma tak tadu. Nalikane us nyempurna no siro ma ing panganan-panganan. Tak tadu kang biasa no sopo siro. Antak kula yen to mangan sapa sira hu ing ma tafataini rong ambalan fi tafaten wa kita ing dalam sak ambalan kang sepisan soalnya yang ngono lho cah kadang-kadang dipangan pindho cukup dipangan pisan biasane nek kapan gak poso mangane 3 kali cukup mangan 2 kali nalikane buka karo sahur. Ojo kok mangan pintel lu mangan pintel mosok kok buka sahur apa maneh. Ditonton mangane nalikane poso ojo entek-entek sego mundak lho gak duwe tata krama. Mosak jane ngombe bela cah nek pondok penak lho kene ngombene gak mbayar karek metek iku wis bersih banyu sing dipetek iku wis ditata barek kesehatan. Soale apa to cah? Innamal maksud ayam pedene utai kang den tuju
utahe kang den tuju iku kasru sahawatika, iku ngilangi kesenengan-kesenengan siro, nafsu lho ya. Mangan iku gunane kanggo poto caci, gak kepengen mangan ojo watat ibu kuwanti kalan nikel-nikel no kekuatan sampean. Tujuane mangan sakjane supaya lho kaya apa nafsune cek keturutan, cek tambah kekuatan. Kanggo apa ta? Kanggo gelut. Ojo. Ditakwa supaya kuat sira biha lantaran kuat ika. Alat takwa ing atase nglakoni kaapian, nglakoni kaapian. Tujuane mangan iku sampean cek lho normal nalikane sekolah. Sebab iku kudu ditoto mangane, aja nganti kelaparan mundak sekolah ngantuk ae. Aja nganti kelaparan mundak ngasine ngantuk ae, teklak-tekluk le mergo ngantuk. Jadi mangan ditoto, ditoto, ditoto. Fa idza akalta nalikane mangan sapa sira asyahu asyahu mata tarok tabihi mafata dohwatan. Pak Ida Akalta, ini kok gak Pak Prasabu ya? Asyatan wel, asyatan sore sore wel, tan wel, gak huya asyatan. Nek asyau sore sore nek wong yo kene. Nek saman sore sore wis mangan. Mata darokta bihi ma fata ma ing panganan panganan. Tadarokta kang wis apa jamaah tadarok ta iku makna asline makna murade ma ing bareng tadarok ta kang wis apa nemoni sira ngono bi ing ma nek sampean esuk-esuk wis mangan lho ya biasane sampe sore wetenge warek nek sore-sore wis mangan ya sampe esuk wetenge wis warek mafata kandoh watan. Mata darok tapi ma ing apa enak iku ma iku maknane barang iku ing barang fataka kang wis ilang apa ma kang wis sirna maka isa ndo fataka dalam waktu esuk-esuk biasa begitulah nek kapan waktu sore wis mangan biasae wis sampai esuk gek butuh maneh. Nyaman esok wis mangan sampai sore gek butuh mangan maneh. Kok mangan kok bolak-balik terus ge apa ta sa mundak entek-entek sego. Mangane ditoto yo aja kakean mangan, kok kakean mangan timbul penyakit kencing manis. Wah, nek sama kena kencing manis buyar. Kadar gulane kakean vitamin iku jenenge kencing manis. Ndi terus maaf atakah dohwatan ing dalam waktu esok falafa idata orang-orang gunane visomika ing dalam poso siro nanti saman poso sahur sampai kuarken sampai sore gak lesu sama sekali iku posone gak pate ono gunane aku gak ngerasa no rasane weteng lesu poso iku latihan doca. Mulku nafsu sing paling akeh sing ngenek sampean weteng warek panganan. Lho sebab iku poso dilatih. Aja patek akeh-akeh mangan, sahur ya sahur aja akeh-akeh. Buka ya buka aja akeh-akeh, mundak apa? Gak ana gunane latihan poso. Poso iku latihan, melatih supaya sampean gak nurutin nafsu tentang mangan. Wih, hati-hati temenan iku. Wakos sakulat alaika temen-temen abot alaika marang siro ma'idaduka opo suguhan panganan siro ma'idah ya. Loh kadang-kadang kebangetan cah mosok cah wong sahur kok tek duit sampai
200.000 buka entek 300 lah terus digawe apa nek buka sahur entek-entek dhuwit dilatih aja pisan-pisan panganan sing larang nalikane sahur nalikane buka mundak nuruti nafsu entek-entek dhuwit dilatih saya alon-alon begitulah gampangane. Wama min wi'ain ora ana apa wadah. Apa wadah abghadu ilallah. Abghadu abghadu padha wae. Kang luweh dibendoni ilallah mungguh Allah taala. Ayo wadah sing paling dibendoni Gusti Allah nalikane dibeki gak ana ngungkuli mimbatnen ngungkuli weteng. Muli akang den beki apa weteng apa badinin den beki min halalin sangka panganan halal. Wis gak ana cahya wadah sing paling diguwetingi Gusti Allah nalikane dibeki ngungkuli sampean ngebeki weteng sampean nalikane sampean kuwareken Gusti Allah giyak keduga nek sampean kuwareken. Ayo nek buka kuwareken ta gak iya padha mek aku ya ati-ati aja warek-warek kok Gusti Allah gak keduga. Pakaifa banjur kaya apa ila mulia nalikane den beki apa batnen apa weteng min haramin sangka panganan haram. Tapi hati-hati temenan lho. Senajan gak poso lagi di luar poso, ojo pai pisan-pisan weteke wetenge dibeki panganan haram. Ayo hati-hati panganan haram kemacem-macem ojo nganti dilebokno weteng. Mundak dadi daging blai. Qurane weleh-weleh. Lho. Cara Jawane. Daging sing kedadian teko barang haram. Fannaru aulabi, mesti mlebu neraka. Nek sampean mangan haram dadi daging blai. Ya sembayange gak ditampa posone gak ditampa aja nganti mangan haram dadi daging bisa dadi uyah ya mari mangan cur nguyah gak apa-apa ikulah ceritane maida arohta makna shaumi nalikane wis ngerti sira makna shaumi ing tujuaning poso tujuane poso apa mau ngelatih supaya sampean gak nuruti nafsu tujuane poso pas taksir mongko ngakeh-ngakeh no siro mindu sangga saum sing seneng poso yo sing seneng poso aja ngenteni lan Ramadan kesuwen timbangane glimbang-glimbung luwe apik poso soalnya gak ono kelakuan sing mulya jare Gusti Allah ngungkuli poso ayo dititeni sing seneng poso pas taksir mindu mas tatok ta selagine kuoso sapa sira selagine sama sek mampu sing seneng poso fa inna sa'temene saum sa'temene poso iku asasul ibadah pondhasine ibadah iku poso mukane wong poso malah lho sregep nglakoni ibadah kok gak kuwarken iku pedoman diteni asaum asasul ibadah poso iku pondhasine ibadah loro wa miftahul qurbat lan kuncine kepar marang Allah kepen parek marang Allah kuncine poso iso dadi wong sing parek marang Allah sing seneng poso qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi ngendika Qala Allah ngendika sapa Allah taala Gusti Allah taala ngendika Kullu hasanatin utahe sekabehaning kebagusan siji iku ditulis bi asri amsalia kan 10 sepadan-sepadane hasanah Samane sampean poso sedina ditulis 10 dina sama ini sedekah sak piring ditulis 10 piring itu dawe Gusti Allah lho ya tadi bonusnya yang songo
sampai nek sampean ikhlas lho ila sampe imi ati dikfin marang 700 dikelan. Poso sedina padha karo 700 dina nek posone ikhlas. Sedekah sak piring padha karo 700 piring nek sedekah ikhlas iso ja. Ditonto. Tapi ku nek nganggur maca Fatihah sepisan padha karo maca Fatihah ping 700. Maca surat Yasin sepisan padha karo maca surat Yasin ping 700. Gusti Allah sing ngendika. Lho ngene iki bonus-bonus kanggo sampean kabeh iki kaya ngono dititani. Ilas saum kejaba poso. Siji mek poso ya. Iku nek ibadah-ibadah ditikel 700. Nek poso wah, gak usah totalan, ditotal Gusti Allah fa innahu li. Fa innahu sak temene saum li iku keduwe ingsun Allah. Wong sing poso iku langsung Gusti Allah sing turun tangan li ingsun Allah lho. Wa ana uta ingsun Allah iku anzi bakal males sapa ingsun kena paring ganjaran sapa iso kena bi marang saum. Dadi nek poso iku ganjarane langsung Gusti Allah sing turun tangan ditikel-tikelno jutaan kali kanggone wong poso. Dadi ibadah paling mulia iku poso, nglatih sik gak nuruti nafsu dititeni temenan jadi lalek. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika, wallazi nafsi biati demi Gusti Allah. Alazi Gusti Allah ya. Nafsi utawa nafsu ingsun niku biati ana kekuasaane Allahi, kekuasaane Allah. Kanjeng Nabi arep sumpah nuduhna luar biasa demi Allah sing nguasai awakku. Kanjeng Nabi lho ngendika ngono. La khulufu famisoim iki sindiran ya, kudu ngerti sindiran. Gusti Allah kanjeng Nabi niku sindiran luar biasa. La khulufu famisoim yakine utawi abab basine cangkeme wong poso. Abab basine cangkeme wong poso, sindiran. Nek poso biasane kan gak mangan gak ngopi ababe basin. Biasane begitu sindiran. Ati apiku luwe wangi indallah mungkwe Allah min rihil miski tinimbang gandane minyak kasturi, minyak sing paling wangi lengo kasturi, wangi ini gak bakat ono sing luwe wangi apa cah? Abape bocah poso rungu cah? Abab basine bocah-bocah sing poso iku luwih wangi mungguh Gusti Allah pinggang ambune minyak lengo wangi sing paling wangi arane misik. Iki sindiran cang ngene iki. Sindiran apa saking mulyane wong nek sing nglakoni gelem nglakoni poso kaya sampean kabeh ngene iki. Yang kula ngendika sapa Allah Azza wa Jalla. Innama syahwatahu wa ta'amahu wa sawmu minat ajri innama yadhar aibadene ngedohi sopo wong ya, wong so'im padha bae ngedohi sopo so'im syahwatahu ing nafsu ning so'im syahwat itu nafsu ya wong poso gak nuruti nafsu bahkan wa ta'amahu lan panganan-panganane so'im wasyara balan minuman yang so'im wong poso gak mangan gak ngombe karena apa ya? Min ajli karena arare ingsun Allah mergo Gusti Allah wong poso ya gak nuruti nafsu nih gak mangan gak ngombe karena Allah lah karena Allah iki lho sing dadekno luar biasa kaya sampeyan niki pasomu utai ganjarane poso li ikut tanggung jawabku jare Gusti Allah li ingsun Allah lho ganjarane poso iki langsung Gusti Allah turun tangan gak mergo ngene ngono lho saking apike poso sampe Gusti Allah turun tangan pribadi wa ana ta ingsun Allah azzi bihi
iku bakal paring ganjaran sapa ingsun Allah bakal males paring ganjaran. Paring ganjaran bi ai bisaum. Nek ana wong poso bakal diparingi ganjaran langsung Gusti Allah sing turun tangan pribadi. Orang enak iki kabeh dawuhe Kanjeng Nabi, dawuhe Gusti Allah malah iki. Ngene-ngene dititeni ya, iki mulyane wong sing poso kaya sampean. Cek gelem nglakoni poso sampean diwajibno poso wulan Ramadan. Dadi poso wulan Ramadan iki kanggone sampean cek dadi kebiasaan gelem nglakoni poso. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lil jannati iku keduwe swarga. Keduwe swarga babun utahe lawang. Swarga iku duwe lawang lho, lawang swarga. Yukalu kang den ucapno lahu keduwe babun apa Ar-Royan, Babur Royan. Jenenge lawang, lawang Royan. Nah. Lawang sing apa? Wis gemerlapan cara saiki ngono. Lawang swarga. Sitok sing lawang sing gemerlapan. Kanggo sapa cah? Kanggo santri-santri ndak boleh. Layat hul orang mlebu ing babun illa shaimun, angge wong kang padha poso kabeh. Lawang royane khusus kanggo lawange wong sing poso. Supaya cek gelem poso sama diwajib nono ulang Ramadan wajib poso. Tadi poso iki besok tadi sarana sama ini semua leburing swarga liwat pintu sing paling mulio Babur Royan. Fahadal Qadr mongko utawi iki kira-kirane keterangan. Yakfi kunyukupi apa hadal qadar kae sira min syarhi taat sapa jelasno kelakuan-kelakuan apik wis sakmono akeh awit winginane keterangane cukup kanggo bocah kanggo sampean kabeh sing seneng nglakone apik sampe terakhir poso mimpi daya tilitaya so kawitaning pituduh kitab bidah itu jenenge kitab lho. Kawitane pituduh dijelasno kene kanggo sampean cek iso nglakoni apik. Poso tutup. Wa idzah tajid nalikane butuh sira ihtajita butuh sira ila zakat maring keterangane zakat. Wal haji lan haji au ila mazidin utawa maring tambahan-tambahane syarfi salat. Sarai sembahyang wasiam lan poso wah nek kurung turang dawa ya kok mek saithik ta keterangane nek pengen luwih dawa cek iso kabeh diceritakno carane haji carane salat carane poso fatlub mongko nyupriyo sira hu ing apa gak ana keterangan ya. Ing kitab. Mimma songko keterangan-keterangan aurat na kang nerang no ingsun. Nengat nerang no ingsun hu ing ma fi kitabina ing dalam kitab kita. Wes nek kepen jelas sing luar biasa. Ora akeh keterangane kok mek saithik ta. Ayo sampean aja sampe gak belajar cek jelas jelentreh no kitab sing luar biasa sempurna nih. Kitab apa cah? Kitab Ihya Ulumuddin. Nanti ngurip-ngurip pira-pira ilmu agama tak ulang no beneso mau. Nah beneso mau tak ulang no. Tapi ono mana lho lanang-lanang esok mau ngaji durung sempurna mergo apa? Sone mota mati esok mau ayo lanang-lanang son sistemnya kok mati urip lah apa tajah ngaji ini dilungok no sampai tepa Amerika lho
sampai teko Malaysia. Ojo kaya esuk mau sampai wis tak marekno, bahkan kita berdua gak tak waca. Mergo apa? Sound sisteme mati urip, mati urip. Sing salah bocah lanang ta wedok ayo. Mari gak ngaku nek sound sistem mati urip mari esuk dileling. Sopo bagian Joko sound sistem kok mau esuk sampai mati urip mati. Iki penak urip terus. Habis Al-Kismusani utai bagian kedua. Al-Qawlu iku nyeritakno nek ya kawul dawuh-dawuh kene. Wijitina bil ma'asi ing dalem ngedohi kenakalan-kenakalan. Ojo dadi bocah nakal lho lanang-lanang. Kenakalan kudu sampean dohi. Buang nek segoro kidul kono, sik gak dadi bocah nakal. Soalnya sampean nak dadi wong nakal malah neraka panggonane. Pemane mok pondok dadak nakal, cah nok pondok kok nakal. Dane ana omahe terus kaya apa? Tambah mbahne nakal. Iku ditani temenan. Ana cah ana konangan aku gara-gara tanggane pondok kidule pondok. Ana sing beling pisan. Apa? Ngediakno panganan-panganan kanggo bocah lanang-lanang sing beling-beling. Mangan nok kono, ayo sapa dhuwurku, jiwirku piye? Sing mangan nok kidule pondok. Pak Lurah Derajat, ayo nok kidule pondok lho ana lho omah sing duwe persiapan kanggo mangane bocah pondok sing gak mangan. Kejaba nek cah wedok Pak, apa head gak apa-apa. Lanang nggih. Sapa cah ngadeg sing senengane mangan nok kidule pondok nok omahe wong. Lho padahal gak poso dadakan. Wulan Ramadan jare. Omong iki tak critakno, sing ngomong aku sing di omah jare. Wis, ati-ati cah yo, aja nganti gak poso. Iklam ngerti sira annalladzi annaddin sak temene agama. Satroni iku rong bagian. Agama iku kebagi dadi loro. Ahaduma utahe salah sijine satrone bagian kang nomor siji tarkul manahi ninggalo larangan-larangane Gusti Allah. Dadi undang-undang agama sing siji nyeri apa? Tentang yaiku tarkul manahi ninggalo larangan-larangane Gusti Allah. Wal akhir tekang liya ku fi'lu ta'at ngelakoni ta'at ngelakoni perintah-perintah Gusti Allah. Ikalah agama ja dibagi dadi loro, siji apa ninggal larangane Gusti Allah, loro ngelakoni perintah Gusti Allah. Wis diteni cah ngono-ngono ku. Karo-karo kudu sampean lakoni lho, hati-hati temenan nek sampai gak dilakoni. Watarkul manahi utahe ninggalo larangan-larangane Gusti Allah, larangan sing dilarang ana ing Quran hadis harus ditinggalo. Wa iku tawiyo tarkul manahi iqal asyaddu kang luwih rekoso. Sing paling abot apa cah ninggalo larangane Gusti Allah khususnya bocah nom-noman sak sampean iki. Luwih abot timbang nglakoni perintahe Gusti Allah. Soalnya apa taca fa'inna to'at sak temennya ngelakoni perintahe Gusti Allah ya to'at iku yak diru kuoso alaiha marang to'at kulu ahadin opo sekabeh menungso menungso kabeh mampu lho ca ngelakoni perintahe Gusti Allah mampu lanange wedoke dadi lu enteng iku timbang sitoke. Tapi iki sing abot iku watarku syahawat utawa ninggalo nafsu-nafsu. Ninggalo nafsu-nafsu layak diru ora kuoso alaya ing atase tarku syahawat. Ila sidiku nange wong kampono temen-temen kabeh. Ayo. Lah iki lho sing gak nglakoni larangane Gusti Allah akeh sing gak mampu. Larangane Gusti sing paling sampean wedok itu gak iso ninggalo apa cah. Ngerasani konco ayo mampu sampean gak ngerasani konco gak mampu nomor loro misoi konco lho kaya apa mampu sampean lho nek pendapatku cah lanang-lanang apa sing gak mampu rokokan
aku ngarani rokok aneko haram mong rokok anu di mlebu rokok aku duwe dalile. Ayo lanang-lanang ana sing rokokan. Ana sawangane. Hati-hati temen aja rokokan. Cah rokokan iku sepadane minum minuman keras. Rokok ngandung sel-sel yang luar biasa iso ngerusak enggone lho sel tubuh sampean. Luwih nemeng timbang minuman keras pendapatku. Tapi kok aja rokokan lho cah. Rokokan gunane kanggo entek-enteki dhuwit iso ngerusak lho jeroan sampean. Endi terusé watarku syahawat layak diru alaya illa sidikun niku ya. Taninggalo larangan-larangane Allah kok layak diru ora kuwasa alaya marang tarku syahawat illa sidikun ae wong kang para temen-temen kabeh wis iku wis. Walidzalika lan krana mengkono-mengkono mengkono-mengkono layak diru sing ado-ado ya. Gak mampu. Nek wong ninggalo kemaksiatan, nek kapan sampean ngelakoni perintahe Gusti Allah mampu, tapi nek melanggar larangane Gusti Allah gak mampu sama ape ninggalo. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika al muhajiru man hajar suk. Al muhajiru ta kang diarani wong hijrah. Nek wong Mekah hijrah ninggal Mekah pindah ke Madinah, bukan iku. Sing sejatine hijrah sing teman iku sapa ya? Wong sing hijrah iku man wong. Hajaro kang ninggal man asua ing kaelekane kelakuan-kelakuan Allah. Lho asae mbeling malah nakale ditinggalno iku arane hijrah. Termasuk sampean asale nang omah gak karu-karuan tingkah malah pindharing pondok iku ya hijrah. Bukan kok hijrah ngenteni jaman Kanjeng Nabi tok wae biyen lah niku. Sing ninggal Mekah pindah ke Madinah. Saiki sampean hijrah iku ninggal omahe le pindah ke pondok perlu cek melok ngaji. Nek iki hijrah sampean iki. Kasarane begitu. Le. Wal mujahid itu tae wong kang jihad, wong kang berjuang. Sopo cah biyen jihad perang. Perang Badar, perang Uhud, man yaiku wong jahat akan merangi sapa man hawahu ing hawa nafsune man. Nek sampean merangi hawa nafsune diarani mujahid. Pejuang zaman saiki lho aja nuruti hawa nafsune. Diperangi hawa nafsu. Waklam ngerti yo sira anaka sak temene sira. Iku yen nama taksi angetene maksiat sapa sira Allah ing Gusti Allah. Sampeyan yo melanggar larangane Gusti Allah iku ana kalane bijawarihika kelawan panca indra sira. Melanggar larangane Gusti melalui matane, plerak-plero, kupinge ngrungokno sing gak sing pake cangkeme. Akeh-akeh sampean melanggar larangan nek melalui cangkem sampean misoan ngrasana ngelok nonan hati-hati wong sing merangi supaya cangkeme cek jujur kupinge cek iwarane jihad wa inna ma hiya nikmatun minallahi alaika wa inna ma hiya abdene utawi jawareh panca indra iku nikmatun nikmat minallah sangga Allah alaika marang sira. Nikmate Gusti Allah sing paling gedhe diparingno sampean apa ya? Panca indra duwe mata iso ngawasi. Iki peparinge Gusti Allah. Duwe kuping iso ngrungokno. Duwe cangkem iso misoi. Lha duwe tangan iso ngampleng kancane, duwe sikil iso kluyar-kluyur. Iki panca indra lima iku lah peparinge Gusti Allah sing paling gedhe sing diparingno sampean. Gunakno yo kanggo cek ridhi oleh ridane Gusti Allah. Tapi ngerti yo maneh lho wa amanat lan titipan. Ladae kan ngerso sira. Dadi panca indra titipane Gusti Allah. Menungso aku titip mata lho. Menungso aku titip kuping lho. Jaga yo matane kupinge cangkeme kok titipane Gusti Allah. Aja digawe ngelakoni maksiat mudah neroko panggonane. Pasti anak tuka binikmatilah utawi oleh gunakno siro
oleh nggunakno sira binikmatilah nikmate Gusti Allah. Nikmat paling gede mata, cangkem. Lah kok dadakan matane cangkeme digunakno ala maksiat ing atase maksiat marang Allah. Lah kok cangkeme digunakno maksiat ge ngrasani kancane. Matane ge nglakoni maksiat ngawasi barang-barang larangane Gusti Allah. Bagaimana? Iku ghayatul kufroni nutoke kufroni kelakuan-kelakuan kafir. Kapare gak percaya wis kafir sing paling berbahaya sing paling nemen. Kufroni langsung apa gampangane ya wis melanggar larangane Gusti Allah ya kenek. Melanggar larangane Gusti Allah sing paling notok gak nungkuli. Nikmati Gusti Allah sama gunakno maksiat marang Allah. Diparingi mata dike lho nglakoni dosa. Diparingi cangkem dike ngrasani tangga. Wah, iki maksiat sing luar biasa. Ngufuri peparinge Gusti Allah, kufrun ngufuri. Gak ngakoni wa khianatuka ala fi amanatin. Wa khianatuka lan cidro sira. Cidro gak kena dipercaya ya. Alafi amanatin ing dalam titipan-titipan yang Gusti Allah. Sama dititipi cangkem lho cak. Aja digunakno kanggo misoi kanca. Kok cangkemmu titipan yang Gusti Allah. Sama dititipi mata lho cak. Aja digunakno kanggo nglakoni larangan-larangane Allah. Kok mata titipane Gusti Allah ditarik kapok sampean. Tak tarik matamu, dia picek. Tak tarik cangkemmu iso bisu. Ista amanatin istauda akahalo istauda akang nitipaken ha ing amanat sapa Allah. Dadi cangkem mata kuping irung titipane Gusti Allah sing dititipno ring sampean harus dipertanggungjawabkan. Oh ya tu wa khianatuka lho nek sampean dadakan gunakno titip-titipane Gusti Allah mau wa khianatuka iku ya tutuh yang notoke kenakalan-kenakalan. Kenakalan sing paling top apa? Titipane Gusti Allah sampean gunakno kanggo maksiat-maksiat. Cangkeme ge ngrasani wong, matane ge masih maksiat. Mata iku titipane Gusti Allah lho, Cak. Cangkem ya titipane Gusti Allah, aja digunakno kanggo melanggar larangane Gusti Allah. Itulah gampangane. Endi? Fa'ak do'uka pandur. Endi ta ista'at oh ya tutuyan wa khianatuka fi amanatin istauda'aka Allah iku oh ya tutuhan notoking kelajutan. Fa'ak do'uka utai piro-piro ponco indro siro. Riayatuka riayaka iku tanggung jawab sampean. Ayo ponco indro limo iku cahyo tanggung jawab sampean iku titipan yang Gusti Allah digunakno kanggo apa? Cangkeme gunakno ngaji kaya ngene iki alhamdulillah. Matane ge masih kitab alhamdulillah. Tangane ge nulis kitab alhamdulillah. Tangan mata cangkem ku titipane Gusti Allah ring sampeyan bisa ditakokno. Wes. Pandur iku ya. Pandur mongko angen-angeno sira kaifatar aha, kaifa kaya apa tara. Nata sapa sira ha ing akdo uka. Ayo wes ditata ta cah. Wes dijogo ta cah. Ponco indro ni mau. Makul lukum roin, makul lukum masulun an roiyatihi. Wesi kata-kata mutiara aku tu apal. Kul lukum roin. Mutawi sekabeh sira kabeh roin. Iso dimaknani wong angon tapi maknane iku roin wong kang jogo. Wakun lukum ta iskabe sira kabeh masulun bakal ditakoni an ro'yati sanga aja rakyate ya kang den jaga roen sampean jaga lho jan jaga matane
jaga kupinge, jaga cangkeme. Besok bakal ditakokno Gusti Allah ya, kon tak kei cangkem gaya apa? Kula ge ngaji Gusti yo ya ta. Ayo kon tak kei moto apa gunane kanggo apa? Gaya ngaji Gusti hebat. Kon tak kei tangan digawe apa? Gaya sedekah Gusti temenan ta iku. Besok ponco indro limo sampean bakal dilandret Gusti Allah satu-satu. Saman gunane kanggo apa? Iki diteni kedawuhe Gusti Allah lho. Endi? Kita waklam ngertiyo sopo siro, ngertiyo sopo siro anna jami'a a'do'ika saat menes kape ponco indro siro. Ponco indro limo sampe tangane kupinge irunge sike lorone iku satas hadu bakal dadi seksi alaika marang siro. Besok kape tangane dadi seksi, motone dadi seksi. Nyekseni sampean fi arasa til kiamah ing dalam pelatarane dina kiamat. Bisa nalikane dina kiamat sampean ditakoni, lho sing nyekseni tangane, cangkeme ngomong, "Kula sedekah Gusti." Jari tangan, "Nggih Gusti, kula ge sedekah." Bilisane kelawan cangkem toliken kang terampil. Toliken daliken maknane padha, cah daliken kang terampil ya, karo-karo ini mau nonton ayo fasihin podo, fasih, fasih ya terampil tadi tangane, kupinge, irunge menungso besok dah iso nyekseni ring kelakuannya menungso jelentre banget toliken, daliken ayo fasihin, tegese fasih ya terampil tadi hati-hati lho kuping saman besok nyekseni Gusti Allah kalau gak ngerungokno ngerungokno apa? Gending Jawa cangkem ya ngoten Gusti Allah kalau gak misoi misoi sop misoi tonggo lho tanggung jawab saman kabeh tafdohka bihi ala ruusi tafdohkan meleh-meleh no apa akdo ikam akdo ikam kaing siro ponco indro sampean bisa meleh-meleh noreng sampean lebih kelawan lisanin ala ruusil kholak yang atasi tengah-tengah poro menungso ruus jondasi yang tengah-tengah bisa tangane sampean motone sampean kupinge sampean iso jelentreh nyekseni sampean kabeh Gusti kalau gak ngerungokno ngaji Gusti kalau gawe masih kitab tapi suwali Gusti kalau gawe lho hati-hati ngerasani iku bisa iso ngomong weleh jelentreh ponco indro sampean nah kanggo apa ngelebokno swarga sampean utawa ngelebokno neraka sampean ini dititeni kabeh ngono mau endi terusnya wa qala Allah taala iku ta ya. Nek ndhuwur kok rame kok lampah ta ja, wis dikandani bolak-balik nek rame gak manfaat ilmune. Ayo ndhuwur. Sopo sing ngomong iku? Wo blok. Ayo. Aja ngomong ta ja, rungokno sampe mari nek qala Allah taala yo ngendika sapa Allah taala al yauma nahtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum al yauma ing dalam dino iki kiamat yo besok nes dino kiamat ja nahtimu nutup ingsun Allah ala afwahihim ngatah pira-pira cangkeme cangkeme rujuk ring dicawe cangkeme ail kholaik ya kena dhuwur mau iku lho rujuk pandakno gak popo
ail khalaik mau. Lum bisa nek dina kiamat para makhluk cangkeme ditutup gak iso ngomong. Bisu, tapi sing ngomong sapa cah? Watu kalimu lan ngomongi na ingsun Allah apa aidim tangan-tangane khalaik mau ya makhluk mau. Sing ngomong tangane Gusti kula biyen genjiwit kancaku. Gusti kula biyen gen nyolong duwite kancaku, tangane sing ngomong. Pelang apa ya? Terusnya mana? Endi terusnya mau? Gak katok belas motone. Al yauma nakhtimu al fahim watu kalimuna iya ya. Iya. Ngomongin nak ingsun Allah Pak Idim tangan-tangane khalaik watas satu lan nyekseni arjulung piro-piro sikil-sikil yang khalaik mau. Nah, kaya apa? Rujune khalaik kabeh. Tangane, sikile, lho dadi seksi matane cangkeme gak iso ngomong. Kaya apa? Bima kelawan kelakuan-kelakuan kanu kang ana sapa khalaik iku yaksibun nglakoni sapa khalaik. Kelakuane makhluk sampean kabeh apa bae misok tangan sampean sing dadi seksi. Mata sampean sing dadi seksi apa maneh cangkem sampean dadi seksi. Sebab iku fafal mongkon jaga sapa sir dijaga cahya ya miskin ya wong kere-kere gak duwe ganjaran. Iku sindiran jami'a badane kae sekabehane awak sira temenan yo dijogo awake khususe akdoika panca indra sira asawakang pitu panca indra pitu iku cah dijogo tangane kupinge matane cangkeme irunge dijogo temenan yo aja digunakno kanggo nglakoni kaelekan-kaelekan. Soale apa ta cah fa inna jahannam sak temenen neraka jahannam. Ikulah kedue jahannam sabatu abwaben utahe pitu pira-pira lawang. Nek swarga iku ana lawang jumlahe pitu. Kenapa pitu? Ke menungso ndek bolongan jumlahe pitu. Saman hitung. Gara-gara bolongan pitu ana awak sampean iki lho saudati sumbre mlebu neraka ku lawange pitu. Likul libabin iku duwe saben-saben lawang. Minhum sangka endi ca rujuke dhuwur mau ya mindhum sangka aladzina bi khalaik. Mindhum sangka khalaik para makhluk mau. Jus ono ta bagian maksumun kan wis dibagi-bagi dintum-tum. Lawangin roko ku jumlahe pitu. Tiap-tiap lawang wis ana calone dhewe-dhewe. Iki calone kanggo sing nyolongan, calone kanggo wong sing ngerasanan, calone kanggo wong sing korupsi, wis ana bagiane dhewe-dhewe. Wala ilaika litilkal awala tata ayan lan ora jelas. Ora jelas sapa sira, ora ngaweruhi sapa sira ya kenek litil kal abab mare mengkono pira-pira lawang. Saman gak roh cah lawang neraka sing jumlahe pitu. Mana yo gak ngerti. Ilaman bejoba wong. Aso ka maksiat man Allah ing Gusti Allah nek sampean gak bakal roh lawang neraka sing jumlahe pitu. Lah sing roh lawang roh wong beling-beling iku lho nek sampean kabeh roh lawang swarga. Mergo sampean lho dicalokno ape mlebu swarga. Wong Amerika, Inggris, Perancis lho wis digawe lawang lho Jepang nok neraka. Kanggo dalan sampean cek mlebu neraka. Biadil akdo klan iki lah pira-pira panca indra asamba kang pitu. Ponco indro kang pitu lho dititeni aku mau ndelok nok televisi lah tak pendelii apa ya ayo wong-wong Kristen nok Jakarta pendetone sing ngomong tokna aku tak bantai lak gak kris ngomong iku alasane lho kitab Taurat Nabi Isa sak pitur aku wis apal critane ngono-ngono iku tak apal mulai kene sek Joko lo mau nok televisi, ayo
pendeta no Jakarta nyeritakno tentang urusan-urusan swarga. Apa kliru kabeh iku, bingungno, sampean tak takoni dalile iki gak kira nemokno. No kitab Taurat Injile. Lho, kene sik sempurna duwe Quran hadis sing sempurna. Nek urusan-urusan nyeritakno swarga neraka takon aku. Engko tak critani, kok aku duwe dalile lengkap. Sing ngendika Gusti Allah Kanjeng Nabi, bendina ngaji ini lho ya. Sampai apal. Temenan cah aku mau ndelok ana televisi. Lah kok ana wong apa wong Kristen apa nyeritakno swarga neraka salah kabeh. Nek gak percaya rene yo, engko tak sudana lak yo. Mau cah sekitar jam 2 mau. Tak pendeliki ana televisi. Aja ngono yo, nek nyeritakno swarga neraka dalile kudu lengkap apa Quran hadis. To kitab Taurat sing asli nanti wis ilang gak nemokno dibuak nek segoro asam angkang pitu dititani ponco indro pitu sama dijogo yo cek selamat gak melepun roko paling berbahaya apa taca wayau tai akdo isap aikwal ainu moto ayo itu matane dijogo juga masih maksiat melanggar larangane Gusti Allah. Loro wal udhunu kuping. Ayo joge ngrungokno sing gak karu-karuan, mundak gare neraka panggonane. Telu apa? Walisan cangkem. Cangkem sing paling berbahaya, ngoceh sak mangape. Dijogo cangkeme yo. Sing paling nemen maneh wal batnu weteng. Weteng diiseni panganan haram, hasil korupsi sak pitul aja yo. Aja ngene weteng diiseni barang haram. Iki nomor piro iki? 04 mo 6. Wal apa cak? Wal farju, ngerti farji ya? Nggih. Hah? Wal farju. Iya. Iya ta? Mosok iya. Dijogo ya farji iku maknane bolongan. Bolongan kanggo nguyoh, bolongan kanggo ngising iku arane farji. Farjine lanang. Karuane parji wedok apa ya dimaknani dhewe. Jaga ya parjine. Aja sampe lu ngetokno barang-barang sing haram gak karu-karuan. Parjine aja nganti ditawak-tawakno mek kancane. Wedok, parji wedok aja nganti dinyang parji lanang lho. Lanang parjimu iku lho. Aja ditawak-tawakno ring parji wedok. Waliyadolan tangan ati-ati tangane dijaga lho cah, aja sampe ge melanggar larangane Gusti Allah. Wari jelulan sikil. Sikile ditata, dijogo temenan. Amal ainu ana penutai moto. Fa innama khuliqat ae pastine den dadekno apa aen, den dadekno apa moto laka keduwe sira. Moto kanggo apa taca saman dikae Gusti Allah moto. Litah tadi supaya ngalap pituduh sira. Ngalap pituduh sira biha lantaran moto, lantaran aen. Fidzul mak ing dalem peteng. Nek peteng malah iso katok dalan muga duwe mata. Jajal gak duwe mata picek buyar gak karu-karuan. Watas ta inalan ngalap pitulung sira bian lantaran aen. Lantaran mata ngalap pitulung sira bian lantaran mata fil haja ing dalem kebutuhan-kebutuhane. Lho saiki sampean nulis nganggo apa? Mata. Jajal mata ditutup gak iso nulis sampean. Alhamdulillah gara-gara motoku aku iso nulis nuk kitabku. Bahkan watan durlan ningali sirobia lantaran ain saman lantaran moto iso ningali ila aja ibi malaku til ardi maring keanehan-keanehane alam malakute kano coro jawane alam gaibe alam malakute ardi bumi wasamalan langit-langit keanehan-keanehan sing ana bumi gunung-gunung sak piturute lho iso dikawruhi lantaran moto. Maling ngerti kabeh kene merti gunung kandungane kanggo vitamin iki, vitamin iko sak piturute watu sampe iso kirim ring Kalimantan. Watak tambir bima via lan bisa nyeritakno sira bima klan barang via kang ing dalem ardu lan samawat. Aku iso nyeritakno watu kandungane ngene, nyeritakno lemah kandungane ngono.
kabeh iku liwat moto aku ngawasi sampai iso cerita-cerita sampai iso dadi pondok sing gedhe ngene. Teruse minal ayati fahfadha, iya. Fahfadha ala arba'in. Fahfad moko njogo sapa sira? Njogo sapa sira ha ing njogo ha ing ain ing mata. Njogo ya ha ing mata. Ala arba'in ing atase kelakuan papat. Kelakuan papat dijogo ya matane aja digunakno. Siji antandura yen to ningali sira biya lantaran ain lantaran mata. Motone digunakno kanggo ningali ila ghairi muharramin maring liyane barang kang dilarang Gusti Allah. Wis temenan dijogo. Aja kok gak penak ta ca ala arba'in antandura biha ila kok ghairi ta ca. Aku gadok iki ya. Antandura biya ila muharramin wa irine dikolongi ya maring barang kang den larang Gusti Allah. Antandura biya ila muharramin gak usah goiri. Ayo diangen-angen lah ya. Wis jogo ya mata aja sampe ngawasi lho. Tepat ta ja goiri tampane ya. Wes ojo digunakno kanggo ngawasi maring barang-barang haram. Gak usah kowe bingungi. Au ila suratin utawa maring rupa-rupa to gambar-gambar. Malihatin kang apa maliha. Nek kapan wedok malihatin ayu rupane. Nek lanang ganteng rupane, lanang-lanang ojo ndelok gambare fotone bocah ayu-ayu. Nggak kepencut sampean gak sita mondok, malah kudu rapi, kudu rapi, kudu rapi. Jogo motone. Ya. Au au ila suratin malihatin. Au iku padha maneh luweh maneh ya. Au lane dibuak maneh ya, kaken lah. Au bisyahwati nafsin utawa lantal kesenengane nafsu-nafsu. Jaga motone gak usah laca ya, mundak bingungi. Lane disimpen. Wis temenan, aja nganti digunakno ngawasi sing lho nuruti syahwat-syahwat. Au tandur to ningali sapa sira biya lantaran ain lantaran mata ila muslimin maring Islam. Bi'ainil ikhtikor kelawan peningal ngremehno. Temenan lho cah, motone aja digunakno kanggo mendeliki kanca, ngremehno kanca, mundak dadi sarana mlebu neraka. Ikulah bi'ainil ikhtikor autat toli abia to ngawasi sira. Biha lantaran ain, lantaran moto ala aibi muslimin ing atase cacat-cacate wong Islam. Aja pisan digunakno ngawasi yang cacate wong Islam apa lho gegere ngapal. Oh, bathuke meleng-meleng ono sak piturute aja maca aja digunakno kanggo ndoleki salahe kanca. Wis, iku titene temenan dijogo aja sampe dilalekno. Wa ammal udhun ana punutai kuping pafat mongkon jaga sira ing udhun jaga kupinge cah ala antasgo ya to ngrungokno sira ngrungokno sebiya kelawan udhun kupinge dijaga aja digunakno ngrungokno ilal bid'ati maring bid'ah bid'ah marang kesalahan-kesalahan ya kena jogi digunakno kanggo ngrungokno barang-barang salah. Awil riba to ngrasani kupinge dijogo wedo-wedo aja ngrungokno nek ana kancane ngrasani tutup kupinge.
Al-fuksi utawa ngomong elek. Nek ana kancane ngomong elek aja dirungokno. Mundak dadi perkara. Awil haut utawa ngobrol. Fil batin dalam barang batal. Nek ana ngobrol barang-barang batal aja dirungokno. Apa maneh au dzikri masawinas utawa nyerita-nyeritakno kaelekan-kaelekane manungsa. Nek ana nyeritakno kaelekan-kaelekane kanca jaga kuping aja dirungokno. Ikulah kasarane gampangane. Wa innama khuliqat maka wa innama khuliqat ayang pete den dadekno apa? Den dadekno apa? Uzun kuping. Dan tiga napa uzun laka kedua sir kuping sampean didadekno Gusti Allah kanggo sampean kanggo apa taja litas mak supaya ngerungokno sira biha lantaran uzun kuping supaya sampean ngerungokno lantaran kuping kalamaloke dawuhe Gusti Allah ge ngaji kaya ngene iki lho ca kuping iku ge ngerungokno maca Quran ngrungokno ngaji aja ge ngrungokno ngrasani wa sunnata rasulillah lan tindak lakune Gusti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Gunakno kupinge temenan kanggo ngrungokno dawuhe Kanjeng Nabi. Wa hikmatu auliyai lan pira-pira kebijaksanaan pira-pira kekasih-kekasih Allah. Pak guru nek cerita apa-apa dirungokno nganggo kuping sampean. Wa tatawassal bistifadatin in wa tatawassal lan gawe sarana sapa sira utawa kuping ya kene gawe sarana ya kene ya iku api sira bena bistifadati kelawan ngalap faedah belajar al ilmu belajar ilmu biha lantaran uzun lantaran kuping gunakno kupinge kanggo ngaji saya ngrungokno kaya ngene iki ilal malikil mukim mari Gusti Allah kang ratoni al mukim kang netepi wanaim lan kenikmatan ada imi kang langgeng mana langgeng fijawari robil atau fijiwari ya kene ini dalam ngersani tonggone ngersani robil alam pangeran wong jagat kabeh iku gunakno kuping ndi santruse fa iza asghoi tabiha terus aja. Wes leren sik. Wes pegel cangkeme wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.